Andaikan kau berkenan, limpahkanlah kepada kami cinta yang kau jadikan pengikat rindu. Rasulullah dan Khadijah Al-Kubro yang kau jadikan mata air kasih sayang, Imam Ali dan Fatimah Az-Zahra yang kau jadikan penghias keluarga Nabi yang suci. Ya Allah, andai semua itu tak layak bagi kami, maka cukupkanlah permohonan kami dengan ridho-Mu. Jadikanlah kami sebagai suami istri yang saling mencintai di kala dekat, saling menjaga kehormatan di kala jauh, saling menghibur di kala duka, saling mengingatkan di kala bahagia, saling mendoakan dalam kebaikan dan ketakwaan, saling menyempurnakan dalam peribadatan. Ya Allah, sempurnakanlah kebahagiaan kami dengan menjadikan perkawinan ini sebagai ibadah kepadamu dan bukti pengikutan dan cinta kami kepada sunnah Rasul-Mu. Karena itu, di bawah bimbingan-Mu dan lindungan-Mu ya Allah, izinkanlah kami melangkah ke pelaminan dan cinta kami kepada sunnah Rasul-Mu. Karena itu, di bawah bimbingan-Mu dan lindungan-Mu ya Allah, izinkanlah kami melangkah ke pelaminan, melangkah ke pelaminan.
Iki wong bagus ki ora di dek seragam ki. Seragame karo kakang lawas jorong lawas. Ya. Dumateng sangganing para pinisepuh ingkang satu Bagya Mulya sarta para pangarsaning negari ingkang pantes singgarsana mriki kula tinanggenah amandu lampahing kirap pinengating kalih sebab saking menika pandonga rahayunipun sangganing para rawuh ingkang dipun suwun. Mugi-mugi kiraping pinanganten ing mangke manggya rahayu wilujeng kinanisaken saking pangribet lan pangertono. Sahabat sapunika kula nyuwun dhumateng Bapak Sutri sepatus dipun umuraken ketawang Ibu Pertiwi. Monggo Mas. Para Ibu Soroteng Surya Sondra Daru kang kartika nanging ing nanggung sumuken. Lampahing pinanganten mengko ingkang kasih Raden Soma Febriya kita kakontuk saking Bulan Joko Sumadi lan Ibu Sudarti Soma Febriya Medya nindakaken dharmaning urip nunggih gesang bebrayan jauh kawan atmajanipun Bapak Sandir lan Ibu Yakni ingkang asil kusumanya ayu Dewi Aryu Dino lumapasan pinanganten kakung ing pangajar Bedya kakirapaken kadiriring arah luruhan Tumakai pojok lun-lunan Samyo Pak Gun-Gun Satemah ambalan dan kita kembang bantal dan kita kembang bantal bukan kasih pak bukan buku titik pola negatif itu kembang bantal sampai sakolong sampai nanganten kawin medyo adicoro pecah tiga tiga kang amrek tiga kang ameng kuwi di tiga karena dumadine urip Madyapada kuwi nganggo telu murkara siji lair loro urip telu mati kata menika semono sang pinanganten putri dat anggung sumungkem dhateng ingkang neraka kang mangkala sekti pinaka pertanda lamun tosan pinanganten putri dat sungkem kang sarta sujud dhateng ingkang neraka kanthi anembah kaping 3 mertanggane ingkang garutan sang bekti tulus lair tulusing batos sami sakala ingkang garu sang pedian kanthi lun-lunan arsa amecah tigan kang mangkono sampun paripurna sami sakala sang pinanganten putri gupuh-gupuh Supaning Mardaya arsa amiji ambiyanipun ingkang neraka mawi sekastampan ingkang dumadi saking kembang triwarna nggih ingkang sebat kembang kantil kembang mlathi lan kembang mawar ingkang mangkono sekti pinaka pralapi lamun to ingkang garudat sumpen kang sarta bekti dhateng ingkang kangkung sampun winijian dening ingkang
garwa ditipur neng gati dan yo amiji iyampianipun ingkang ngraka sami sekala pinangaken putri kajeng menengaken dening ingkang garwa nalika semono pasangan kaki kanan. pinangaken putri Arsa sang juru pinanganten kang sarta sang juru paes Arsa paring sabda tama dhateng ingkang putri palukon lakune lekas Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng para rawuh kakung saha putri. Ing mriki kula nyuwun wekdal sawetawis kadosan sawetawis ing mriki kula badhe minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Dimas Hanif Sagodra nggih menika supados manggihaken Sri pengantin sekalian. Pramila ing mriki kula nyuwun donga pangestunipun sedaya para rawuh kakung sumawana putri. Mugi-mugi donga pangestu panjenengan dipun luberaken dumateng Sri pengantin sekalian sehingga panggihipun Sri pengantin ing mangke pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambikala mboten wonten alangan setunggal punapa. Ing mriki kula nyuwun donga pangestu panjenengan Gusti Allah mugi saged ngijabahi menapa ingkang dados hajatipun Dimas Hanif Sagodra ugi besan Sagodra ing mangke Sri pengantin sekalian saged gesang bebrayan Bagya mulya wiwit dinten menika sak lajengipun ngantos dumuginipun delahan Allahumma amin. Pramila ing mriki panggih Sri pengantin badhe kawula awiti mugi Gusti Allah ngijabahi menapa ingkang dados pamundhut kita sadaya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sira wadatullah sifatullah wujudullah. Ana cahya batang perkara ya kuwi sejatine dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa. Nur cahya nur rasa nur Muhammad lan cahya nur kabeh mau manunggal dadi sawiji, dadi pakumpulaning Adam lan Hawa. Dene wujude kaya kembang wijaya mulya. Yen mingkup katon cahyane yen medhar agung perbawane. Sembarat saka wetan dudu sembarat ing srengenge nanging sembarat ing Sri pengantin sekalian. Mancur mencorong cahyane dudu cahyaning rembulan ananging cahyaning Sri pengantin sekalian. Kebyar gumawang ana sorot karun agung yaiku Jawata kang prapta ingkang mandhap saking pertapan minggah dhateng Paramedya jatuh kramane ingkang badhe amberkahi dumateng umat kawulanipun kanthi lambaran syahadat rong perkara. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wiswan Mas. Ya. Ini yang mempertandakan bahwa
sampeyan sekalian sampun sah dados garwa lan istri, garwa uga semah uga garwa niku sami mawon. Sak menika pun boten prawan boten joko malih nggih Nduk nggih. Saged langgeng wiwit dinten menika saklajengipun. Salajengipun Ibu monggo supados dipun paringi toya cecepan dumateng putra putrinipun. Bismillahirrahmanirrahim. Pinangka sangune wong tuamu ya nggih, muga-muga bisa turah mlawah, uripmu bisa kepenak, tentrem ayem dadi spinanki nganti kaki-kaki nini. Misalnya salajengipun Ibu saking pengantin kakung monggo supados paringi toya cecepan dhumateng putra sekalian. Inggih menika ingkang Ibu maringi toya wening ingkang siji saking telenging di Bathara minangka pertanda kanthi puninging banyu dados sasana puninging cipta rasa budi kansolan karyani. Bismillahirrahmanirrahim. Si pengantin sekalian, jeneng sira bakal tak siram banyu ning murdapa wite Jwata jerabai Adam lan Hawa. Dene wujude kaya kembang jana kusma. Wujude kaya kembang lintang rembulan dan sinawang nganti kaya masinangking badan kang sinampurna. Angges tekes adem ayem tentrem uripmu bebrayan wiwit dina iki saklaminipun. Sekarang ini pun kados juru maes kanthi titis atas kang sarta tutup dene paring sabda Rama mugi-mugi pinanganten kekalih panjenengan ambu wonten kalanganing bebanipun sageta mahaning tentrem lair lan batosipun sami sakala pinanganten putri dipun larapaken supados jumeneng jajar ing pangajap arsa langkung satunggaling adicara punika pasangan ingkang mengku perdi namung bagus Febrialan Aryu ingkang dados pasanganipun. Sami sakala pinanganten kakalih karsa kasindul. Ora Mas, urung dinamai Mas. Tegesipun pinanganten kekalih karsa dipun gendong dening Rama lan Ibu. Kawasan pinanganten kakungan putri kaya-kaya waktu sabesan renggan gula kumut piro kulut. Bismillahirrahmanirrahim. Mirengna ya Nduk ya Mas. Jeneng sira beberwae mancik pakan pasang kang ateges jeneng sira wis mancik bebrayang enggal. Mula kang saka iku jeneng sira bisa netepi wajib 5 kaya ing isor iki. Dene wajib kang sepisan jeneng sira bisa manembah lan ngabektiya marang Gusti Allah. Jeneng Gusti Allah mau kang nitahake jiwa lan ragamu. Aja lali ping 5 sedina sewengi. Dene wajib kang kaping pindho jeneng sira bisa manembah lan ngabekti marang Rama lan ibumu. Jeneng Rama lan ibumu mau kang nyeranani badan sliramu. Dene wajib kang kaping 3 jeneng sira bisa sayuk rukun angombiongi tangga teparo kanan kiring. Jeneng tangga teparo kanan kiring mau kang dinarani sedulur Sinara Wedi.
dene wajib kang kaping 4 jeneng sira bisa sayuk rukun angombyomi kanggo teparo sanak kadang alur laris kabeh. Wajib kang pungkasan jeneng sira manuta tata negara tata lakune negara kang lumaku ana ngendi papan dunungmu lan yen bisa mlebu kulawarga rimancan. Lan welingku muga ing tembe jeneng sira bisa menehi tepa tuladha kang becik marang calon putra putrimu. Mulih ing besok putra putrimu dadi manungsa kang piguna tumrap negara agama kulawarga lan sing nomor siji karo wong tuwa. Saterusé jeneng sira bisa ngayomi lan mayungi marang bapa lan ibumu. Muga-muga bisa kanggo payungan menawa wong tuwa lan bapak ibu wis tuwa, jeneng sira bisa ngayomi lan dihormati sing becik bapa lan ibu ya. Tetap semanten mugi Gusti Allah ngijabahi menawi dados rajanipun si padan bapak sakit ugi ibu nipun. Saterusé jeneng sira semanten bakal kabeh lawan ibumu. Dipunmengati Ing kene bakal dijarake paringin sakembaran, donga sakembaran, uga sanak kadang sak kabehe muga-muga sepanjang tansah dipun paringi rahayu wilujeng ing sami kala boten wonten anak sulah punapa jeneng sira bakal kabayang bapa lan ibu mungkin muga-muga ing kono dilungguhke kursi gading dasar sing nglenggani lencet kuning tindake tlirik-tlirik muga-muga uripe bagya mulya wiwit dinten sak lajengipun. Saking kula cekapi semanten mbok bilih wonten klentang-klentune atur kawula nyuwun pangapunten ingkang ageng jeneng kula namung manungsa limrah menawi leres saking Gusti Allah menawi salah dhateng pribadi kula piyambak. Kawula tutup wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun jonten padanan kawula sasat. Kadang sarta para putra lan dewa ing sami wiring dhateng tindakipun sang pinanganten. Dan aku bisa dipinangka pratandha lakon toya mun bagus sukman hari ini dadi jatuh perangane karo busana ora ditemukan akeh para-para ing sampeyan gawe gawe amungan dateng kebagusan sang pinanganten aku semanten ugi sang pinanganten putri dasar ayu rupane rompyo sinopen mandul-mandul payudarane sajari mirip telapakane kanthi umur kita langsung Kastowo pinangka pralawita muga-muga dipun tansah ambil wonten kalangan luluran dan lumaksono Bomo sangat kali bulan tidak ambil datang putra ngamil sing pangajak arso kalenggahan wonten ing kursi renggo ini sahabat kursi batin dampar bingko yang pinampi kancono beratik no-no kasudah dupan wejani sahabat sari jodoh berecap cepat kasuh wonten sak ngajenge palenggahan kursi ganting sawi sakala pinanganten arsa kalenggahaken wonten kursi renggo
kata dulu kesono pinanganten kekalih arep sungkem dumateng ing romo lan ibu kadhe romo lan pinanganten kekalih ana kekiwipun ing romo lan ibu Kemudian sambil pinanganten kakung sungkem pepadan pun yang ibu yakni ibu boleh pakai ibu iya iya ngomong manis itu muka-muka wirai jenis sekolah sampai sekolah jangan masuk kotek sebelum ini datang ke mobil hidup ini ke ngomong bosannya beliau katakan sangat ingin sambil mengali orang yang duduk sambil nangis dulu luwe kamu kamu mau bilang apa semua bukti anak rumah sono bisa jadi gak gede ngapi kok kene lho muka-muka berayaan Sok ini kan saking panas bukan panas jompo lagi nanti kumusarin penggali ini ngomong-ngomong ini ibu basah kata bisa ngucap ramongan dari kuning ibu Mas jalur amet gitu Mas sungguh nek kaya ngene karo bapak Mas ditep mama gitu tolong dijogo mama Mas ora iso kaya biyen basah gaji tangis Mas dadi keluarga iya sakit buat para keluarga Mas berpura-pura selama ini Mas kata salah kali bapak Rek-rek bapak Mas belum tua mudah-mudahan masa mendapat keluarga sakinah mawaddah oleh hari ini diberi kemudahan sakinah